ngarit. Wis dalane dadi pelarian, kerja 30 dina kok senenge mung sedina tok. Enek wis bayaran. Info loker Senin tekan Setu Prei, minggune bayaran. Wis iki jenenge wong tuwa ngel-ngel anak. Bapak kenging wedhus ora gelem ngerit, ora tanggung jawab. Nek ana Kak Seto seneni Kak Seto iki Pak jenenge eksploitasi anak. Kudune iki nyenengi anak Pak, ora malah nyusahi anak. Wis ora tanggung jawab. Nopo mumet. Sing mumet ki raming sirata, wong sing disirah raming sirata, apa ki mumet. Maksane saiki ki wis fungsi wisata Tratakit, madang mumet. Saya Pak Goib kesel kudune iki Goib ki wayahe les Pak saiki jare men pengen pinter sukses. Sesuk meneng bapak gue nek nging wedhus sing mandiri Pak, sing wedhus iso golek pangan dhewek. Sopo dhewek, nek wareg wis bali kandang. Nek perlu nek wayahe didol lunga dhewek Pak, mangkat ring pasar, kok bali wis dadi duit. Kuwi wong setuju Pak, nek wong ngene yo Goib yo ndak kuat besti, mosok ngarit terus. Saya masih anak-anak Pak, usia saya masih sekolah. Jadi waktu belajarnya nggak ada, ranti sinau Pak, meneh dolan kon ngarit wae. Kuwi jenenge latihan tanggung jawab cilik. Sira sesuk gedhe iki bakal ngopeni keluarga. Dadi kecil tak latih tanggung jawab, latih kerja. Sesuk nek gedhe tuwa kowe wis ora kaget. Pak, Indonesia kuwi ora butuh kata-kata Pak. Saiki Pak, Indonesia iki wong kerja, bukti nyata Pak. Nek berkata-kata anake ngelih ra iso sekolah Pak. Wis mendingan produksi tuntun wae Pak, didol wae gawe biaya sekolah. Oke Pak. Sing jenenge roda kehidupan ki muter mungkin awak dhewek ki rupa susah kok ngene rodane nang ngisor. Nek rekoso terus rodane bodol ya ya rantene pedhot dadi rodane nang ngisor terus sabar.